Ya, Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam sayang. Aku pakai sepatu iki lho ning jopo. Mas berangkat. Apa ya? Saya memang Iya, kayak karek koncoku kurang siji sing teko. ngenteni koncone. Iya lah, kan saiki ono tali mo ya. Wih, akeh ya. Ora do pengin sehat awake ya. Ya. Ini semangat, Mama. Iya sayangku, semangat ya. Ya. Iya. Aku seneng kok, lek Mama sehat kok. Iya toh. Lek keruntelan enak no lho. Ya. Ya, lek sehat kan enak. Gimana ya udan ya. Ana nyimbal nang cewek ojo dikengkopke. Nah, aku wingi rung mandi kok. Aku izin apa? Ya ora apa-apa to ya koyo ono sapa yang dene rumah mandi ya. Wis pakai ya kabeh. Iya. Yang kok tak mandi sih lah. Ora mandi ora apa-apa yo. Mau aku isi. Ya wingi kan ayah ora sing ngajarin. Ini memang Kan iya. Ini kan begini meningguran. Karena ben mama dipel angel. Iya. Tapi ora sae kok ketok awake wong di buka langsung di. Aku nek kelingan guyu dhewe yo. Iki dhewe mamah ngarep. Yo iya lah kayak koncoku sono loro sih. Ngene ra karo jalan aku mlaku koncoku lah aku ngubel ayah ado ora. Iya. Ora nyedak sing nek nyedak ketok. Omongane kan cerah. Iya. Yo ora meni nyedak koncoku ora aduh. Ono kewek merah ngomong. Ya, Mbak. sing urine jam piro? 2:30. 2:30 sore ya saya. Paling jam 12 koma. Yo. Iya sayang. Sehat, Mama. Semangat ya. Semangat ya, Ma. Sehat. Sering bersyukur, Ma. Iya, iya. Karo sering-sering mencari. Iya, sayangku. Ya, kayak Mama. Amin. Assalamualaikum. Wah, Nah. elek.